Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasula bil huda waddinil haq liyudhhiru 'aladdini kullihi walau karal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Kinanti sangti hastuti mugi rahayu tansah winah yang sesami. Mersuti yang raih budaya karena luring budaya dadi kuraning jiwa Jawi. Sinurung redhar meneng sutresna tama karana wis ndungkap titi wanci wis sudan. Dapanggipun kusumaning ayu roro Fanny Sulistyowati Atmojo putri panjenipun Bapak Surat Ibu Arti ing laladan Dukuh Jeponan Lor RT sekawan RW setunggal Desa Manggung Kecamatan Ngemplak Kabupaten Boyolali. Dene mangke kaparung dhawuh kalian Bagus Satrio Wicaksono Atmojo jalupan jeripun Bapak Sulistyo Ibu Wiyati wingking saking laladan Dukuh Jetis Lor RT Kalih RW Gangsal Kedungan Pedan Wewengkon Kabupaten Klaten. Dene serunung reh darmanding sutresno kepareng kula hampir berakan lampah lampahing toto coro awet saking keparingipun Bapak Surat sekalian garwo pramila katur dendeng para kadang pamatri budaya campur sari restu laras semoga mangke sarang-sarang kula dherekaken tansah hasesanti murih paharagyan ing rikalkan beriki tansah pikantuk kamulyan kang sejati. Kulunun kan di sinarta sinukartan deng pandem romo salimentun deng putias towa sangking gusting geng moh agung satama babar doyo pangaribo ingang temanduk dematang sang yaning poro kaulodasing. Para bini sepuh sesepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi para pamban pangembating praja satrane yakaning nagari geng minangka pandam pandhaping para kawula dasih
Iga pantes tinulat lekasing tiasin negara sono ing bunyi Sumraman mateng sagungging para pamung kagum miwah putri ingkang winanting suka Basuki. Dene sawetawis keparengna kula miyak swasana. Gempil kawibawani gekamardikan somigas wacana. Anggen panjeras daya sawek sekeca imbaling pangandikan. Dene pradhapat saking keparingipun bapa surat sekalan garwa. Kula ingga kapitet dan sinaraya hambuka wiwaraning suka. Waning bicara waraning kondo. Jejering pambiwara-miwara kelampah lampahing tata cara. Wandene mangke kinarya hamiwiti lampahing tata cara. Sahang remasi jejering titah sawantah janma walau kengkeng boten oncat saking lenaning kamprayitnan. Sumangga dumateng sagunging para tamu kagum miwah putri. Mugi wonten keparingipun kula dherekaken hangunjakan suka syukur ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Mirah. Injih wekasih kemaripun pangeran ingkang sampun kapatraken kala wau. Sumangga mangke sareng-sareng dipun tampi. Satemami mbana kayuhanan ing sapanginggil warata ngantos dumugi sanjawining paharagyan. Dener madinipun tata cara ingkang sampun rinaket dening para kadang kulawang semangke kepareng tinerbuka. Kanthi swanipun panten putri saking sasana busana. Sawetawis semangke kinanti dening panjenenganipun Ibu Partini, dalasan Ibu Parmi. Jenujuan dening pantas sakembaran anak Angger Nafisa dalasan anak Angger Dinda. Kapratusaken dening Ibu Pangadi Busana nggih Ibu Sisi Safara. Wingking saking Griarias Sri Kandi Wedding Girang Gunung Guli Nogosari. Tumule mangke kalajengaken swaning panganten kakung saking Pracima Palerman. Satra pasrah panampining Sekar Cepaka Mulya Saseli. Pangandika pasrah kasarat dening Bapa Suparjo. Jumenipun sawetawis kasumbul dening Bapa Andi Santosa dalasan Bapa Roni Jayanto. Wonten ing kemparing badhe paring waloyan nggih panjenenganipun Bapa Marsono S.Ag. Jumenipun kasumbul dening Bapa Yoto dalasan Bapa Anto. Para pasrah panampining Sekar Cepaka Mulya Saseli. Tumule mangke sawetawis kapanggihaken dening Ibu Pangadi Busana nggih Ibu Sisi Safara. Tan kanten dening kadang kala Frendi dalasan Zuli. Kepareng mangke hangeman kembar mayang kinaryo jangkepi panggihipun panganten sekalian. Tumbule mangke kalajeng kelumadiripun tata cara krobongan. Miwah pangabekten sawetawis. Dene ingkang kepareng badhe anglolos duweng nengke panjenenganipun Bapa Sarno. Tumbule mangke kalajeng kelumadiripun tata cara poto-poto pangestu keluarga pinilih. Tan kantene mangke atur pambagyarja wilujeng katur sagunging para tamu. Sabata wis kasaro dening panjenenganipun Bapa Paiman SE ingkang kasumbul dening Bapa Samsudin dalasan Bapa Giono. Dene mangke ambu pilih wonten tata cara salin busana. Dene minangka tandha paripurnaning paharagyan. Ambu pilih mangke pengantin putri sekalian ingkang garwa. Kepareng jengkar saking palingane nenggo manjing wonten sangajeng kali paharagyan. Ingkang wigatos tangkeping asta miwah paring pangkurmatan kundripun sagunging para tamu.
keparang para tamu pendhang panglakan disuka mardikaning pegalih miras pantas paring jurung puja astawa puja stuti dumateng tepangipun pangantos sekalang ngantos dumugi paripur nanding gati kalunun tuh. Sasat lilo penggalih ikan dan suko hamar wafa soto kepandang dasang yang dapat hamon pojok nanti ikan karuban yang memanisin nanding ikan stupo manik diletak oleh mangke sampun wonton sas mito cato saking parang poro ikan tindak-tindak pirici bila galipun pengantin putri mangke anggenyo mangat ibu sonomi wak angat disalirai mangkeh nyoktawus paripurno keparang mangkeh doyo diopinodo manjeng salapating sasono paharegian linenggakan yang dampar linenggung dini satawes sing mangkeh jengripun kinanti dinding panjiripun ibu partini dalasan ibu parmi keparang satawes dinding panjiripun ibu partini dalasan ibu parmi keparang mangkeh doyo doyo jengkar saking panggian manjeng wonten salapeting sasono busono ingkang wigatos anganteni swanipun penganten putri saking sasono busono tan kantene mangke cinujan dinding pantasa kembaran negahana angger nafisah dalasan anak angger dinda kapratesaken sawetawis dinding ibu pangadi busono niki panjenipun ibu sisi safara mijil saking griyarias Sri Kandi Wedding Girang Gunung Guli Nogosari Sanyonte mangke swaning penganten putri saking Sasono Busono Lamun Tocinondre Katingal Gongas Hangambar Gandaning Pus Powar